suaramu lho iso melengking dan mata ibu-ibu jumeneng kabeh lho. Iya, jangan aku ki ya kok kesusumen lahir aku biyen biasa. Aku kok kesusumen lahir. Berarti ora apa-apa to? Nek ora apa piye? Lah, Upama lahir iku sak pantaranmu kan ya rada kurup le ngoyak-oyak ngono. lah soalnya jenengan khusus rapi ya. Lah yo pitekno ya aku biyen ya wong gelak nanjake